Jeneng kula. Masa ngono? Iya, iya, anyar. Kelali aja. Lali. Piye ta? Api e. Lali. Niki sule kula. Yo, vibrasi. Oh, vibra ora perlu nganggo ngene-ngene kaya apa wae. Lho modern. Oh, gitu. Ora iso vibra kira dikene-kene iki. Aja dianggap sepele. Kula mboten no melu amung ati. Ya tansah go deli aku ketok ketok an kewala nganti anti besok opo bakal Bali Bali ya dek yen Bali bejo ku siap. Langgam sisi deman, monggo. Pak, monggo, Pak. Monggo, Pak Jendri.
Jutri suwon, Pak. Wah, ngono. Jenen, Pak, Pak. Nyanyi malih napa pripo nyanyi piyambak? Oh, mboten. Oh, mboten. Nyawer mawon. Oh, nggih, mengke malih nggih. Nggih, jere.